ayo iya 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 Assalamualaikum Pak Lurah warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu Pak Kasut rawuhipun sugeng pinarak Pak Soyono Pak Wahyu lenggahipun sore-sore kasare padang bulan wah enak tenan iki tuwa anom padha nonton hiburan wah hiburane Jatayupan Pak Mariono kagungan hajat niki dalu pernikahan apa iya Mas Di ora todek aja ngono laka piye angenyek ora todek tenane ya ngono balik kedua wayah magrib padha karo surup nek kurang surup jenenge sante Allah ya bajur dadi wong urip ndoplang nek iso nanggap tayo Pak Lurah besok nek mati mesti kelebu suwarga alhamdulillah apa iya Mas Mohadi ora todek aja ngono laka piye ora kok mar tenane ya ayo ya ngono kuwi walang kekek tak ombeni yen wis wareg mi brongidul nganti tuwek tak tresnane moga-moga besok bisa kumpul mane-mane man ora butuh gawe-gawe butuh ngomong nyambut gawe wae genes tunes jere kawong diwiru-wiru atine bingung ora bisa turu tau kiri sing tau kiri kicit bolong isron baluan tak pikiri rino lan wengi yen nganti serong wis bejane awak Amit ya dek zaman perjuang anjur kelingan anak biyen tak openi ning saiki ono jerene wes keturutan kaki gajah
sono kayak sing perawan kae lah. Saben ketemu siramu paten anane tansah rengu Tentang kita. Tang. Ulo sawah sapa ngentut saben atiku wis kapilut saipo bunga rasaku lamun bisa cetaketan mrik sliramu di zaman berjuang Asik. Gunung tak ingoni sego jago yen mendung tak siri capek gunung omahe suwung sakura bisa gunung desa dadi raja
cocok. Iki katuraken kunjung Pak Kades, Pak Kasut. Iki Bapak musik saking Koramil sing kepolisian, Pak Suyono, Pak Wahyu. Nun sewu ugi ingkang sampun katuraken sampun dengan begalih mangayu bega jengkar saking sasana Palenggalu mampah wonten sasana Langan Beksan. Nun sewu Pak Mul.